Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderenge ngaturi pirsa nami kula Miftahul Huda. Nah, wonten mriki kula badhe masaraken setunggalipun produk minyak rambut. Naminipun Gatsby Styling Pomade nggih. Niki wujude kok ngeten. Jerone kok ngeten nggih. Gatsby Styling Pomade niki enten macam-macam wernine, enten sing coklat, enten sing abang, hijau, kuning, warni-warni. Nah, khususipun damel tiang kakung sedaya produk niki sae sangat damel ngrubah penampilane jenengan, damel bapak-bapak, mas nopo adik-adik sedaya sing pengin rambutnya luwih rapi, luwih rajin, luwih oke, sip. Komen niki solusine. Barang niki nggih mboten larang lah, murah malah. Namung pinten kalih 10.000 pun saged tumbas tunggal produk minyak rambut niki. Nah, pemakaiane pun mboten angel-angel banget lah. Namung undut sak cukupe semanten kurang luwih. Nah, lebar niku dioleske wonten tangan ngeten. Nek pun rata paringke rambut dilatrake nggih. Sampun toto mawon. Senengi jenengan ajeng modal kaya napa. Nek mboten nggih dijungkati niki kalih jenengan ngoco ben tambah ganteng, tambah pede, tambah oke. Nek sampun ngerasa apik, rapi, rajin, nggih ampun ngantos lali tumbas Gatsby Styling Pomade wonten minimarket cedhak griyanipun jenengan. Murah kok, mboten larang. Ngoten mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.